Wah, bikin apa Mbak Cenut? Pak Joko, mengko kan sampean jarine syuting dino iki. Cenut masak ini loh semur untuk Semur. nanti makan Semur. bocah-bocah. Wah, semurnya ono apa ya, Mbak? Mbak? Semure Cenut iki ayam kampung. Iki wis mbok goreng ya, Mbak? Buat digodok, digoreng, terus tahu tempe, ndok puyuh, karo daging. Oke, weh. Iki santene, Pak. Waduh, mantap. Pokoke iki engko mangane murka. Nganu. Lontong. Lontong itu, Pak. Lontong, yes. Wah, iya, guys. Berhubung ibodo masake ya lontong. Ngiras-ngiros karo masak lontong. Wah, cakare mekangkang cah. Titik Jawa tak ngono, Pak. Mantul. Wah. Disiki Pak Joko. Disi aku sarapan, Mbak. Wah, iki jek kerbul-kerbul. Ini. Jek plekuduk-plekuduk iki padha wae. Mantul lontong, semur, ndok, daging, ayam. Wah, sembarang ngono, Mbak Celut. Selamat makan. Selamat sarapan. Alah. Sarapan yang di. Nah, Mbak Celut. Nah. Selamat sarapan, Pak. Tak gekno kopi, Pak. Iya, Mbak Celut. Wah, keren. Wah, semurnya ngeletek, Pak. Semurnya mantul, Mbak Celut. Waduh. Syutingan hari ini dikawal sama Komandan sama Komandan Supeno. Asu Joko. Asu Joko. Iya iki. Mateng aku. saya ku yo ono kepenak ono sesae lho ya lah. Ayo waktunya makan. Nah, halo guys. Iki kok bojone cemburu apa aja. Wedok apel. Iki Mbak Leni, Mbak Dita. Mbak siapa ya? Mbak Pati. Kae. Party ki aku. Iki Pati mau ya. Loh, ndek iya lho. Yo Pati Dersi. Oh iya. Versi The Party. Pati. Iki em kok. Kowe kok ora jumatan em tadi lho. Kok ya mereka ya. Aku pe aku. Anak karaoke nang aku tampilannya dinyanyi ya. Wah. Kok kecek ono. Kowe Oh, di siap. Tapi kok nek bersentek ya, nek kan rambutnya teles, iya. Ulame posisi. Iya. Nyaman. ora entuk nganggo celana lho, Mbak. Renange. Wah, tenang aja. Katoan maksudnya, ora entuk nganggo celana iki Mau isin katoan. aku Mas. Iki. Mereka ladin kok. Kerok Mas. Aku kan langsung ngene isin aku yakin to. Isin karo Mbak Cenut awake putih ngono lho aku diken ngono aku. Aku kados semene aku ya. Iki asine nganu ceritane Mbak Parti bar kloro tar. Ceritane piye? Lanang. Ngono. Asine ku lanang iki mau tak perkosa kabeh. Ganti aku aku. Aduh. Iki piye to man iki kan. Ayo mangan. Ayo man. Ya wis ngene iki nek nglumpuk sak omongane. Wis di ngapura ae mek guyon tok asline. Guyon Mbak isine. Kowe kok ana adegan lho ki? Mbak kaya Mbak Pati. Grab. Jadi grab kak. Ayo Mbak makan. Derek niku harian Mbak. Ya makan dulu, Man. Makan dulu. Asure aku empuk. Ngantuk aku terus. Iki dadi apa to, Man? Jadi apa teman, man? Suci iki Aku bingung apa makan sego endi. Lontong, Iki Man. lho, iki. Astagfirullah. Airnya. Lupa cukup. Embun kok ngono. Lho, apik emang tambah kuat. Padha wae. Lho gaman iki. Aja ngono gaman ngecek inem. Lho Mas dicek ngono. Astagfirullah. Dak ini Bos. Karena niku ora tau mangan lontong ya, Pak. Lontongnya mbok barno ae, Man. Wah, Bocah mangan kok ra mudeng iki jajanan pakanan apa leh, Man?
Daging ngono ora enggak? Ono. Kowe kok ora percaya karo aku. No mangan no. Ayo no. Ayo Mas Vino. Ayo Mbak. Loh nanti Mbak Parti, Mang. Loro. Oh, buat kuat aku. Kowe nek kowe kualik kok man. Sing mbok buka iku apane to? Lho, iki karet ya, Re. Ah, ora Buka, buka buka. iku. Kuapan kok ora mbok entekno awas kowe. Engko nek kurang tambah, Man. Aja Lah. murka. Wis. Apa iki lonting? Lonting Mas, dino tangan. Lonting. Aku sing dodol lah ya. Ya seluruh dhewe. Dagingnya dicari, ayamnya dicari. Ndoke padha ndok. Ndoknya dicari. Dodoke. Emang kamu iki semur apa, Man? Sembarang ngono. Tak kira semur daging e. Dak. Lho. Tahu. Oh yo Ya tahu. Hop gayane Coba lho. iki, Mbak. Tak iku yo. Bablas lele gayane lho. Teh hop. Ayam Pite. kampung. Marek darah tinggi. Belum 5 menit. Jipok dhewe. Tuh cendoke di situ. Iki ayam aku motong di lho. Gulu kok gulu. Mati dini. Gulu, Tiran. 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 Di loro Mas Vino. Iku lomboke nek pengen. Wah, Iya. Dene wis aku mangene lho. Ora mbok lombok anu Mbak Jenut. Engko dene pet loro lombok dene. Lombok setan. Iya. Dim kangen ngomong kangen. Apa ya? Ojo kakek kancan brah nori. Ora ono jan akeh. Apik ram iki Ono ndok, ono daging, ono ayam. Bogo mau apa? Digolawang lho. Ojo nek kok iki ae lho tuan. Ayam le. Ayam daging. Daginge kok malah lombok. Ayam daging, ayam kampung. Bukan ayam potong. Ono ndok pujuke Mas Vino. Ono daginge pirang-pirang. Akeh nggo mangan. Engko dak tambah. Nek rasa enak. Iya. Mas Ari. Sepuro mek. Mas Ari. Anune mau Mas, jadi ambilno Mas melinjo sama kayak di meja. Masa ngono Mas Ari. Yo berarti yo keliru kowe. Kamu itu enggak profesional, Bos. Iku penting-penting. Minta tolong taruh meja nak cendok enak. Taruh sana. Tidak, Bos. Iya, lontong. Apa? Awal paling mudah. Itu lontong. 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 Ya ul. Ya enggak. Ya ul. Lho kok iki wah enak ya. Itu masih lontong, masa enggak elu? Rana. Ada sapa sing lontong? Ini. Aja ngono golek aku terinspirasi nih karo Pak Joko. Wah, sama ikan. No. Sing lontong di sore. Ini apa ini? Daging dua. Ndok Salah, Mbok puyo. Ulo. Ono ndok puyo ono lho. Ndok puyo. Ndok pitik. Aku ndok ayam. Lho, ayam, daging, lho, los. Sorry ya, ini ora. Aku Piman? vegetarian. Nganu ari. Kondo komen kowe nek enak ora kondo enak, kondo. Apa unjuk? Wong desa biasane enak ora cerutek, nek ora enak cerutek. Iki berarti celutek. Enak. Enak ram. Menengae. Piro dilap-lap menengae. Bismillahirrahmanirrahim. Enak. Waduh, kodokku glundung, guys. Ya wis merah, cemblok gitu lho. Aku bangke sasake. Burung 5 menit. Akeh lho tambah lawuh lho Mas Vino. Iki lho koyo Mas Ari. Senengane ndok. Ndoke blundung. Golek Gimana rasa semure? di Mbak Pati mang. Mbak Pati sholat dulu. Nih, Mbak Pati baru sholat. Golek ngomong salah kok geger. Lho, arep mbok njupukno apa, Mang? Iya lah. Melinjo sama Bayek. Oh, buat teman-teman yang tanya, Mbak Cenut semur iki apa toh? Nah, semure pati ya kayak gini. Oh, bedan sing iki sing nyoting nang jero ar. Lha iki mampi ya, tak ada ayo yo. Enggak. Tok. Bismillahirrahmanirrahim.
Ini karena bodoh kupat. Bodoh kupat atau bodoh lontong ya aku ini? Bodoh lontong. Ya bodoh lontong. Aku mangan lontong. Itu kok lontong apa sih? Iya. Buat teman-teman kalau mau main ke rumah Cenut monggo, mumpung ono semur lontong. Wah, ini kasep. Oh, kan aku lontong lontong. Ini gimana tuh? Wah. Oh iya, ini kadang teman-teman yang tanya Mbak Cenut iku apa toh kok koyok Coca-Cola jare, Pak? Teh. Ini teh teman-teman, teh wuwur. Wah, mantap. Teh ubruk aku. Teh tubruk. Bahasa Indonesia. Aku ngarep teh wuwur. Ini Mbak Cenot, delok. Oh, ana dagingnya wah enak ya. Tidak ada yang komen belas iki cah ora ana bane. Parman cah. Enak ini. No komen kok. Parman ra tau disemurno mbok aman. Semur nek warung rasane ngene ya enak ya. Marung. Ayo, Mbak Parti. Pernah disekecake. Loh, ya ora enak nek ra mbok temeni, Mbak. Harus ditemeni. Tengah itu. Mun kok ala bolong. Udah ora bolone. Alah, kok cedek gemen telap-telap lah. Apa? Ayo Mbak, itu lontongnya. Wah, enak. Sing masak Mbak Cenut. Nggih. Piringnya wis ana, Mbak. Cendoknya gini. Cendoke ning kene. Aku yang dipok kayak Jenengan mboten udah Udah, aku udah tadi. diet jenengan. Malah diet apa? Iki ngawane, Mbak. Go. Nah, siap. Semur made in Cenut. Tapi Pak Joko ki mbok yo aja komplain to, Pak. Mosok kok nek warung ki njaluk semure ngletek ngene ya ora ono to, Pak. Kowe nonton piye? Kegok ora dene. Ya apa nane kok. Apa nane? Masa bukan ngene. Iki mang klopo siji Pak Joko. Mantul, Mas. Sing tuku kakakku ndek bengi jenengan. Klopone ya? Pak kula main sithik mengke nek tanduk dek ansor. Oh, siap. Maksudnya tanduk jam 4 dari asar. Ya pokok. Aku wedi nek masih dik terus diperukuti enggak cenut. Heeh. Iya enggak, iya enggak. Ame mangan sithik dikerukuti ya. Iya enggak. Ya, ikra anu. Mendete saket ta. Apa itu? Sak suwenengem. Gak aku iku dari kecil ya. Anak wong kere ya. Ini zaman cilikan dinten ya. Cilik sampai. Heeh. Ini di paro wong papat. Podo Mbak berarti. Iya, Mbak. Heeh. Iya. Rasake ngoten. Iya, ngrasakno. Nah, tangan ya. Sing urung rasakno ki aku. Nah, iki ana daginge, Mbak, ana ndoke. Ayo dimakan nek gak mau mama aku nesu. Itu di sini. Heeh. Nek wale. Kok nek cilik-cilik. Ndoke Parman, Mbak. Sedang menggairahkan nih. Ini. Mau nang anu galatin gebeding dong ya. Apa enak elok. Asal ini wis ah. Enggak banyak. Ndak banyak. Di lawuh merinju malah enak. Masya Allah. Heeh. Enak nah juk irawu. Ya, kan. Nah, ini cendoknya di sini, Mbak. Nah, silahkan. Nah, ini buat teman-teman. Monggo perkenalkan ini Mbak Parti, kru kita yang baru. Karena Mbak Sarah sudah merantau ke Aceh. Malah nonton kok muluk. Loh ya, ngomong muluk. Kok loro ya ono muluk nonton. Loh. Berarti lontongku mbok mulo, Mbak. Ya. Aduh, ini. Iya, Mbak Parti iki kapal terasi. Baik. Gak sengaja ketemu ning dalan. Ada Pak. Ada ini apa dia? Ruhila ya, ruhila. Ada. Kene kuwi Mas Teh. Itu belakang. Yang ketek kan boton kan boton terakhir. Lalu apa? Lha wis tau sampeyan. Allah, Masya Allah. Nek nek wis tau mampir ana ora sampeyan pas kulaan Iki boton. nganu. Ora. Mbak Parti iki
bakul terasi ya. Asli. Asli bakul terasi. Jadi iku sapa Pak Joko kepengin nonton videone itu di Komedi Cenut. Ya. Ada. Terus kalau yang kepengen kenalan sama Mbak Parti bisa nonton vlognya di channel mana Mbak? Mbak yang beli di Bunda Nasa Mbak, tapi sementara itu ya, soalnya insya Allah nanti kalau udah ketemu yang pintar ngedit, mau tak ganti Suparti, Onggo Inggi. Iya, betul. Kan nunggu seseorang yang mau ngedit Mbak, aku gak iso soalnya ngedit ngono, ganti jeneng piye lah carane. Ya masih proses ya, Mas. Masih proses. Suparti Onggo Inggi. Lain sukses. Amin. Amin. Iya, Mbak. Maksudnya pengen lihat kesehariannya Mbak Parti lah. Menengai. Apa man? Kok terus beli ini beli ora? Lontongnya ngiris lagi man. Oh, Iya. Nah, separuh. Cilik nganu ndek ning kuat. Ngiris neh man. Alah lontong paling dadi apa to man? Nonton kok sore ngelanya dulu. Iya, makanya. Ini biasanya ada Mbak Nia, cuma Mbak Nianya udah kerja ini ya. Tanduk aman. Jadi mohon maaf yang banyak Mbak Sarah karena Mbak Sarah ini ke Aceh ngikuti bojone ning kono Iya. dinas ning kono jadi ya mohon maaf seribu maaf. Nah, Tapi kalau pulang insya Allah, kalau mau yang alit-alit bisa. Karena memang suaminya tugas di Aceh, jadi mau ndak mau ya harus ikut dinas ke sana ya. ya. Kalau Mbak Nia ini ngedep-ngedepi ameh nikah iki jadine sibuk. Iya. Ameh kawin karo Mbak Nia. Parman terus nganu. Cuman pun kawin langsung. Terus gue man, relakno man, relakan dia man. Tanda no hutan biji selalu terbuka. Minta lagu dong kayak kalau ini. Dut. Oleh anu tanduk lontong ya. Wah, Aku isu. Gimana Mbak Parti rasanya? Wah, enak Mbak, wong yo ora ubas. Tak ambilkan peyek ya? Wes Ini masih lah. Oh masih. Oke Mbak, tenan begini iso meletak tenan ya. Panek bakul iki bobor iki. Oh iya makane Mbak. Nek bakul iki ra sida untung, makane Pak Joko ki aja merekno warung to, Pak. Warung ki golek bati. Nek bokon ngletek-ngletek engko terus. Wah, ini subur. Iya. Kemarin ngetek tuh apa? Santan bumbu. Gue rasa wae santan wae ngomongin di kota. Samping. Baru ki rawani bumbu Ya wis sampe ta kowe yo. Tapi rasanya ya pas-pasan. Yo enak, tapi Kurang mantep ya Mbak nek beli. Lah kok sebenarnya larang Pak ngomong kayak ngene. Iya Pak Joko ini. Mantul, Mbak. Loh, tanda-tanda. Nanti aja. Apa kalau Mbak Parti? Oke teman-teman, itu tadi kebersamaan kita hari ini karena ada syuting bareng. Jadi ya ngumpulnya makan seperti ini. Jadi karena ini loh teman-teman ini sibuk, ono sing dodol terasi, ono sing dodol nek pasar, ono sing sekolah nek Solo. Jadi yo ketemunya nek ngene. Ada Mas Pino ya? Iya. Ini yang Pak Pino. Yang tanya Pardi mana toh Mbak Cenut kok Tenang, rasa ketok? omongannya Pardi. Mas Pardi pendidikan di mana? Di Solo. SMK Solo. Di SMK Solo jurusan Karawitan. Karawitan. Ini Nah, mendalami peran sekali ya. iya. Nguri-nguri budaya Jawi. Jadi Iya, ngambilnya Karawitan. Mobil yang sukses. Nek minta ya udah minta. Misalnya Karawitan tapi udah minta. Pamit dulu Pak Joko. Ya Mbak Cenut monggo. Atur nuwun. Oke.
para hadirin dan hadirat. Anjirin gak repot jawab. Terima kasih buat semua konco-konco yang selalu setia menonton di keluarga kami. Maaf jika kata-kata kami kurang berkenan, itu cuma ya guyonan lah. Guyon nggih. Salam dari kami keluarga Cenut. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.